Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbalan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekjo rahayu ingkang bahagia. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping gangsal welas. Mugi-mugi ing dinten Minggu menika kula panjenengan purun kanthi bingah mijakaken wekdal derek Ekaristi ingkang dados kewajibaning kula panjenengan jejering umat Katolik. Ekaristi dados sumber lan puncaking gesang iman kula panjenengan, sumrambahi gesang kajasmanen karohanen kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang. Awit wonten ing Ekaristi kula panjenengan nderek bojono sabdo dalem Gusti lan ugi bojono salira dalem Gusti ingkang dados sumbering daharan rohani tumraping iman kapitadosan. Lumantar Injil dinten menika Gusti Yesus paring pasemon dumateng para murid lan tiyang kathah bilih sabdo dalem Gusti menika kados wiji ingkang disebar ingkang dipun kersakaken Gusti saged tuwuh mekar ngrembaka lan awuh biyet. Ananging sabdo dalem menika kadangkala anggenipun tumiba wonten papan-papan sing boten subur. Nah menika tantangane naminipun nyebar wiji kados para tani yen lahane boten diolah temtu nggih anggenipun nyebar wiji saged tumiba ana ing watu, wonten ing eren, wonten ing semak belukar, utawi nggih wonten papan-papan sing padas sing lemah atos. Kanthi pertanian sing sansaya modern, lajeng para tani menika ngolah lahan rumiyin supados dados lemah subur kanggo wiji sing arep ditandur. Pengalaman para tani anggenipun ngolah lahan kanggo nenandur menika dados rana Gusti Yesus paring gegambaran kados pundi sabdo dalem menika gadhahi daya kekuatan anggenipun ngawuhaken kasainan lan pakaryan kawilujengan tumraping gesang kadonya. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 1 ngantos dumugi 9. Nalika samono Gusti Yesus medal saka dalem banjur pinarak ing pinggir sagara. Wong pirang-pirang padha teka ambiyuk ngrubung nganti Gusti kapeksa nitih prau lan lenggah ana ing kono. Dene wong-wong padha ana ing pinggir. Gusti nuli paring piwulang warna-warna ngagem pasemon pangandika dalem. Ana wong mangkat nyebar wiji. Wiji sing disebar mau ana sing tiba ing pinggir dalan. Manuk-manuk padha neba lan wiji dicucuki nganti entek. Ana sing tiba ing panggonan padas sing ora akeh lemahe.
Thukule gelis marga lemahe ora jero, nanging bareng kena panasing srengenge banjur alum lan garing, awit ora ana oyode. Ana maneh sing tiba ing tengah eren, erine tuwuh dhuwur mbulet wiji, lan ana sing tiba ing lemah loh lan ngetokake woh. Ana sing tikel 100, ana sing tikel 60, ana sing tikel 30. Sing duwe kuping ngrungokno. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika ingkang kula wacaaken menika versi sing cekak. Sajatosipun versi panjang utawi rawa menika Injil Matius bab 13 ayat 1 ngantos dumugi 23. Ayat 11 ngantos dumugi 23 menika wosipun katerangan saking Gusti Yesus menggahing pasemon sing diparingake bab wiji sing disebar. Mila sajatosipun yen Bapak Ibu sampun maos Injil dinten menika sacara jangkep ngantos ayat 23, boten perlu tafsir. Amargi Gusti piyambak sampun paring makna, paring tafsiran menggah pasemon sing dipun paringaken. Wonten ing pasemon menika Gusti paring pitedah dumateng tiyang kathah kados pundi sabda dalem ingkang dilambangake kados wiji sing disebar menika estu tuwuh mekar ngrembaka lan awoh. Ampun ngantos sabda dalem menika malah ilang kados sing tumiba ing pinggir dalan terus dicucuki manuk ngasi entek, ora ana bekase, ora ana tilase. Mila sabda dalem nggih ampun ngantos mung mlebu kuping kiwa metu kuping tengen blas, ora ana sing dieling-eling, ora ana sing cemantel ing ati utawa pikiran. Kadang kala menika dados tantangan nggih tumraping awake dhewe. Yen awake dhewe ngrungokake sabda dalem rikala misa, bar sabda diwacakake biasane ya wis lali. Sing diarep-arep menika khotbah Rama lucu apa ora. Nek lucu mbok menawa ya ora ketung sak tembung kelingan. Ning sabda dalem Gusti malah blas ora kelingan. Utawa tiba ana ing panggonan padas, pancen tukul lan le tukul ya gelis. Ning merga kena srengenge terus alum lan garing merga ora ngoyot. Menika mralambangake awake dhewe sing mbok menawa ya kelingan marang sabda dalem Gusti, ya sering ngupload ayat-ayat kitab suci, ning bar kuwi ya ilang, ora ngoyot ing ati lan pikirane awake dhewe, mung sekedar konten umpamane. Utawa tiba ing tengah eren merga rasa pangrasa sing ora adem ayem, ora tentrem, merga wasumelang, kekuatiran, pikiran sing kuwur. Kadang kala sabda dalem ya ramuni ana ing uripe awake dhewe. Apa meneh uripe awake dhewe mung dikuasani emosi. Sabda dalem Gusti ra ana gunane. Menika kados wiji sing sumebar tumiba ing lemah eren. Dadi yen tuwuh kepulet eri-eri terus ya mati. Gusti ngersakake supados sabda dalem Gusti menika tumiba ing lemah sing loh, lemah sing subur, kados lemah sing digarap para tani, dipaculi, sukete dibuang, watu-watune disingkirke, terus ya le macul sing jero, supados menapa lemahe subur, mengko nek wijine tuwuh oyote ya jero, cukup kanggo wit kuwi ngadeg. Yen kena angin tetep kuat, yen kena panas ya tetep bisa ora garing, ora alum. Mila yen Bapak Ibu rumiyin wonten ing Sabin menapa wana, le macul nek arep nandur jagung utawi lombok utawi pari, menika mesti minimal ya paculane sak dengkul. Suket-suket kuwi ya oyot-oyote kena kabeh, kecabut kabeh. Watu krikil krakal ya
bisa disingkirke. Tur nek jaman biyen ing lemah menika si akeh kewan-kewane. Jaman kula alit menika kerep nemu kala minting utawa kala jengking utawa kelabang. Yen ora ati-ati ya iso kentup utawa ya jangkrik gasir sing iso digoreng. Nek ning sawah ya iso entuk welut akeh jaman biyen. Ning saiki wis belas ora ana. Merga apa? Ya lemahe wis ora patiya subur tinimbang biyen. Mugi-mugi wiwit dinten Minggu menika kula panjenengan nggih kados lemah-lemah loh tumraping sabdo dalem Gusti lan gesang kula panjenengan nggih tansah caket rumaket kalian sabdo-sabdo dalem. Lan mugi-mugi gesang kula panjenengan lampahing iman kapitadosan nggih purun tinuntun dening sabdo-sabdo dalem Gusti sing asung kawilujengan jati. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.